Oh asli mriki. Iya adike. Oh adike dari Mas David atau adike Mbak? Saka Mbak Eva. Oh dari Mbak Eva. Kok lali nek ning kene ora sugeng dalu. Selamat malam. Selamat malam. Nah, ngono iki lho. Sing tak goleki suwe nek dadi biduan besok. Daftar karo Bos Yeyen. Injak apa pokoknya laris ya. Pakai Raul. Ora gampang. Cukup lautan mangsi. Ngukir indah ayumu. Kaya widodari. Mungkin iso entek eunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Luar biasa. Aja gedene rasa tak nggih Bapak Ibu. Gedene sawerane tenggele. Lah iku sing tak andani kok ngerti to, Mbak. Ngene iki gur 750. JP Music. Matur sembah nuwun Mbak Eva, sugeng dalu, Mas David juga terima kasih. DRK selamat berbahagia DRK. Bareng-bareng tangan di atas ya. Cukup lautan mangsi.
Ngukir indah ayumu kaya widodari. Ayo Ojo kuatir sayang hehe kowe ra iso disetir matur sembah nuwun bos. Matur suwun nggih. Sing tenang ojo kuatir, ojo kuatir. Bakal mutir Gunaku tembus tekan kayangan. Ora bakal ayumu kaya widodari. Mungkin iso nyeritake ora bakal masih hehe ayumu kaya mungkin iso gedene rasa sayangku. Cukup lautan mansir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ojo matur suwun sik enak men. Mumpung ning dhuwur. Iki pun Nek ra iso tak gawakno.